Kawula ora butuh duit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwekan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng nggethokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Ki apa? Sileke bakul degan. Ha ya ora apa-apa. Muni mungkin rampung dikundurke Mas. Nggih aku. Balekke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok sile terus gayane tok ilangke ning jane tok dal. Ora mungkin perang kok ngedol bendho iki cara ngendi. Kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Wis tak gawane kok mungsuh Prabu Baladewa. Heeh. Tak tekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak ki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbah. Ku tak totok ndasmu lho kowe. Kene iki mantem-mantem kono ya mbah. Aku ya meng ngrungokke nek dong pengajian kae. Oh. Sing napa pustaka Jamal Dimasada kuwi Kresna. Nek kowe muni ora, dasarmu apa mung perkara Janaka ngandhake yen kowe ora mbek pustaka Jamal Dimasada. Kowe iso mbalekke pusaka apa ora? Ora iso mbalekke pusaka, kowe mirang-mirangke nata mantra Prabu Baladewa. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe Kresna. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Waduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh. Aku kok migren ya, Truk. Mudara ana. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Ayo mudara ana. Ya ora ana sutra. Jroning mlaku ning tengah ngalas lah kok iki ana swijining pendhita kok sandangane ting srembong. Engko ge bakul obat. Dudu Bagong kudu bakul obat iki. Biasane nyandange ngonten niku e. Batu mau batu tinggi batu roek. Bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawanga to. Aja nganti wong amarta. Ning kawula Karang Kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku Semar niku dablek apa sopi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 men sing wis apik banget biasane nggih ping pindho. Iya Ponokawan. Nggih. Dereng nganti kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku bangun panganganku ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mrika uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa Pak? Niku gegayuhan luhur. Nek Bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo Bapak. Kowe sowan Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Merga ngene, Truk. Kawula ora butuh duit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah
sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening bapak mongko gegayane bapak niku luhur, gegayane bapak niku apik. Ya mergo aku guneman karo Panakawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe Petruk, aja bedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Dan anggaken Werkudara piye? Mangkat. Rasa dadaku ki anggurum tanpa guna. Gegayuane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kaperluane negara. Mulayu Petruk nun kandha bapakmu yen kanggo Prabiya, Semar aja ngetokke Prabiya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabiya. Alhamdulillah. Masuk satu proposal. Petruk semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal mbantu karo bapakmu. Petruk kantong bolong semono uga aku bakal mbantu karo bapakmu. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gegayane luhur Petruk. Matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Aku engko usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku? Wo. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT. Halo. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing aku? Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku dadake bendahara. Iya siap rasa kuwatir. Petruk dalem. Nanging ewuh rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggaling Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuh kaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sina Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan, esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pernatan Ngamarta. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi. Ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Lho. Ana apa? Perlu durus lho tra iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Kok iso sebabar nggo ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk, Gong. Isane Waluya Nirmala Temahjati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebacut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri. Sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Kowe wong bodho kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu Sinuwan. Sinuwun. Mu iya kleru Sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu. Kula ganti Petruk. Merga Petruk mboten iso rembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek teng ngatur dunadung kaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo anggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampit pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa?
dinggo tumbal wadaling praja ing Ndorowati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Klimasada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Klimasada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, kuwalik. Apa to sebabe kadar being para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Klimasada. Pandhawa ya sugenge gumantung karo pustaka Jamus Klimasada. Ning saniki nuwun sewu, rembuke enten mriki niki perlu dipetung, perlu diglejah. Ngono iki lho, Truk, nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya iya, Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir? Nuwun sewu, jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndorowati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welak ing Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warak nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon lik rembug mendho cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, us. Ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Ndorowati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika Nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pagebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, pustaka Jamus Klimasada ajeng dibeta teng negara Ndorowati, tembunge dinggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek pustaka Jamus Klimasada niku dinggo tumbal teng negara Ndorowati, ateges pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekan ku setengah loro. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara nggayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya.
Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangka pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkas mesti bakal tekan ing pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono ki gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang. Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki omong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Klimasada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dhateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming ngitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Klimasada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake permana jati sinuwun. Maring jajaran syukur tarim bamune iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete swaramu kaya bedet semono Bapak Tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata Mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan, Truk. Kandangi sisan. Mah, kowe nek karo wong padu ya umah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nek aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petruk sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petruk, nun. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye to iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur. Bagong kae dielikke. Bagong kae dielikke cangkeme kono ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe ngono karo Ratu Ndrawati. Padha karo ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung kere. Kok wani nyenyempang marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong ya batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to.
Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe arep wani karo Baladewa? Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen arep nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen arep nesu wae. Gawes, ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen ngono pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng. Yen tok karo wani karo Natamantura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nuwun. Mumpung durung dadi korban ana ning negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nuwun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gicoke. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Ing atas wing derajating Ponokawan ming Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing digo ragat apa? Bapakmu niki gablek apa? Oh iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Gong? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku diunek-unekke, Truk. Wani, Truk? Ha iya. Bapakku metu ngomahe jeko ki kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Truk. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampean ngunekke kula Petruk wong gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong randuwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong randuwene, rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek Bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok Bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa Bapak Semar niku Ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak, Bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Dundang Bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang Bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijiki kok ora. Kowe marahi kok rumane. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Drungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan nang kayangan ki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Truk. Heeh. Rumangsane padake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek. Lek cengkulmu ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong sekeng, bapak ki wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung, aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik, aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, terus lho. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampean kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Tur sampean kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolo ngunekke bapak gedibal, kere, Ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paringana sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten ndek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nehi pos rondo. Saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulan.
Keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Ben mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet li dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet li dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresno asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampeyan kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar wae. Terus ora iso omongan to Isandra. Ketap-ketip gleleng padake Petruk S2 ya, Tru. Heeh. Beton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ora. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sale. Aja dene. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanat. Malah ngino karo Nata Madura Prabu Baladewa. Petruk. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedane Baladewa? Menang kaya pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Pripun niku? Kecepeten kula radong. Ora paham kowe ngerti apa? Lho. Sing ngomong Petruk nggonamu cilik nggonku gedhe. Ngawur. Nggonamu cilik nggonaku gedhe ra. Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedane Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Limasada. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton pathokan kula bener. Metu jaba. Ayo metu jaba kula tandangi lho. Wah, kuku karepe. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Sampeyan metu karepe dhewe to. Iya, Bagong. Niki kan digandang wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Petruk wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petruk perang kula ya kudu perang. Petruk mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petruk kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, pokoke gawe kisruh. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisruh kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati. Nek pancen kono wani apa boleh buat. Lah kono Petruk karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, Nun. Kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani? Aku ki ratu kok ora tok basani. Ya men engko iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jamus Limasada. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara Ndarawati ke taman pegeblok. Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahi angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho.
Bali piye rasa njaluk pustaka Jamus Limasada? Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Limasada. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng nggethokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Ha upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, kowe takon apa? Kesawa panah Kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi kuwi tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedhe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ra jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Dikapak-kapake ya. Enggak bisa. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya, Bagong. Kula tak nututi Petra mangke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya, Panakawan sing ati-atino nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Darawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Saman mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut sinuwun Puntadewa, paringke sapa? Nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun Den? Yo, sing ati-ati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petra niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petra ya neson. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petra, nika ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petra niku arep neson, ning sing diwedani meng iki sapa? Kula. Ora ngono nggih. Pun ngoten mawon sekecake. Iya. Bareng iya. Pun ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula medal. Iya, Bagong saya. Iya, Bagong saya. Wis ya Yem. Nggih, katos-atos. Ora ya tau to diresoni Petra? Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petra ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petra kok angel. Dah niku nganu tensine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun Den? Iya. Pun Ndara? Iya, sing ati-ati. Pun Ndara jane? Iya, sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa lan pamit. Iya, sing ati-ati. Wis ya Yem. Nggih, katos-atos. Ya rasa nesu. Pamit bola-bali. Aku ki meng ngomongke Petra kok ora perkara le pamit aku meng nyritrake Petra. Petra ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petra. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih ta, Den? Iya. Bareng. Iya. Pun Den? Iya. Pun Ndara? Iya. Ndara Janaka? Embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola-bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Mbeta arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke.
Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampenake dhewe. Ora sandadak kowe nyeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampean padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunake njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng, ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto ora? Ora duwe. Alah-alah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, aku ora duwe Bagong sesone ning Karangkadempel tak paringi. Ndara Nakuladewa, aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jem kowe ngesak ora ya 50-50. Mboten gadah sing wingi selawe rung dibalekke kok. Kalingan Janaka. Wis tak lali-lali nggih pun. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem malah tiba dompetku. Loh, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak temburi. Dhuwur banget, dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna, STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat. Ah nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok Bang. Oh ngoten mawon nggih? Iya. Duwite ana ora? Wonten pira manut? Us. Duit kok manut ora? Mesodho ora dedel sithik-sithik. Wah, pono kawan padha sak penake dhewe. Yai, kula wonten dawuh Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negari Ngamarta menika dak sajenging pasulayan menawi saged Koko Prabu badhe kula ndakaken Yai. Nggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Piye kok mlayu, Truk? Piye kok mlayu? Tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok. Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor ki tenan ora sida gelut. Aku le mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa, Gong. Terus aku ngerti Sinuwun Mandura kuwi menggok dalan terus ngawe karo anak-anak Pandhawa, utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Sumelanging atiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan, tegese dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Terus sing dadi tuk sumbering salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku musuh anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno? Kuwi mbiyen sing ngomong aku, sing gula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-isini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur, Truk. Meng wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya rasah mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa, tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Heeh. Aning nek nganti aku musuh Raden Garukaca, musuh Ndara Antarja, Ndara Antasena, aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane kok. Dipresani piyai akeh ngene iki dalane Petruk ki tukang ngomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa, Truk. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karangkadempel merga pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati." Bapak iki meneng wae ora kagol, ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales.
digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapake kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin, Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadempel. Petro nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar terus. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isen aku nek mulih. Nek kan mulih-mulih dhewe kono. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya yak-yak ning jane kowe iki ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis ta, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa asik kate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Garukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe iki kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Petro metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Oh, ora padha karo dek nang kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukak dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kowe ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam jemuah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe le mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kok njur mung sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburimu ya, Tru. Ya. Kok nek kira-kira ana sing teko ngeyel, jak rembugan ra kena, jawil aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya.
tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe gelar ira wang Toto Gong siap santai wae. Ndosena ta wi? Oke, ra masalah. Milujeng Den. Slamet tek aku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh iki sok ngejak Gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Truk, Nun. Kowe tak takoni jujur ya. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh karo ngendikane Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran meranut pradata adil negara Ngamarta merga kowe kawula wani karo Bendara. Gong, ayo. Gong. Sik wetengku lara itu. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae. Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh, iki lho Truk, kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing jenengan tampa aja mung laporane Sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki lek duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Siwa Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa, dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye. Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang negara Ngamarta aku arep bangun kayangan." Pepunden Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati, Pak, ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Ndarawati. Terus niki duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Ndarawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Heeh, terus Bagong muni ngoten niku Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora tataran gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Mung kere, mung dapure ke Petruk wak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke Sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke Sinuwun sampun menika berkah surukan Sinuwun Ndarawati panjenengan mboten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mung kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jebul saniki nek sampean kula unekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, unglah-ungluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunek kaya nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, oh lah. Aja kok nuwun sewu mung wujude Nalendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula rumangsa dianak-anakke kayangan tau brabrik. Niku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih.
Serada penak wetengku truk. Piye? Serada penak wetengku piye? Sikat saiki. Kok sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari jawe ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso. Yen ngono nek aku mau mbonto karo kowe kleru, aku kleru truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbonto, ora sida mbonto kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo akeh sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon mbonto kowe. Nek ora iso mbonto, kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepunden. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Waduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh. Siraku kok migren ya, Truk. Mudara ana. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Kamu sarang ana? Jarana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe ora. Nggih mot ya pripun? Lah kula terus njenengan ning ewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe aja wani karo Kakang Garukaca, Kakang Turjo. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara ya, Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kowe iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripe wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ha to. Iki ora pasangan ya, Nyuk. Wah lah kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke. Ya. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kok sik. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku jedul. Tenan? Iya. Nggih. Wis ngono wae tak tinggal. Nggih. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, median ora. Angko nek di ngonoke ora metu. Ha iya. Rak rugi ta, Tru? Diwasle ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Rak rugi ha ta ming gembrobos tok. Ha iya. Ya bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Gong. Oh ya nek ra lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ra lali. Kan wong kedulungan ina lali ya. Ngropo kok sing dienggo pawatan kok ina lali salah apes karo mati. Lah kalau Ndara Garukaca tekan kene lho. Wah, saka dhuwur, Gong. Wah, lah ngati-ati, Truk. Ya, aja entuk bales kowe ya. Gatotkaca kinon mapakarka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita bekti kula punjuk Den Tatama bekti kula punjuk Ndara Bagong Tatama wonten menapa biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petruk mriku kongkonan Truk. Golek rokok. Truk. Tukokno iki, Truk, tukokno iki, susuke PN biasane ngoten niku.
Petro ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ana ing papan kene, aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh, badhe nyuwun paring dawuh menapa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriko marahi kok ora usah dadak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petro ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca, mapana tak pancat pundakmu, tak untir ndasmu mati dina iki. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong mak tratap kula Den tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap Petro mapalo tak pancat pundakmu tak gembol dasmu nuwun sewu Den niki sirahe wong tuwa aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan Ndara Puntadewa sik momong ya aku Ndara Janaka sik momong ya aku pepundan-pepundanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngonekke Petro ndasmu ngene niku durung tau Lah kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petro tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu kula niku menungsa. Nek sampean ajeng nyekel karo Petro mang cekel ora apa-apa, ning ukarane sing penak. Sakit hati kula dalah. Sampeyan ketika kaya ora hati kula kaya ora. Kata sampeyan kula omong seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan duit. Ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok pakecapane kok elek. Gimana kenapa cara serake ilere truk cerewet. Kaya hatiku lara. Nek sampeyan mentolo ajeng mateni karo Petro mang mateni nek rasa nganggo ngetokke ukara kaya ngeten niku. Mang mateni. Kekuatan kula sepira to, Ndara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durane diglundhungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, anu ndas kula manguntir. Manguntir, mang pateni boten apa-apa. Ning apa terus rampung perkarane sampeyan pateni kare kula, sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampeyan arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampeyan. Upama Petro tekan ing pati tenan, nyawane Petro tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petro, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batrene entek. Sing mateni kowe sapa, Petro? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petro. Kok putune wani sengsara karo Petro, nyengsarake karo Petro. Petro aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe yang bakal ngukum putuku Panakawan Petro. Ya. Ye, dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek? Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku, ayo uluhku dleweran bajigul.
pinter wae dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Ah, jan asem tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae Gong didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Asli wae kabeh, Tru. Ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus tanggo bahagia. Ya sakarepmu, piye carane sakarepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sakarepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan men adil. Dadi kok nek matur karo bapak, Pak, Ndara Gatotkaca mundur, Ndara Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bom-bom. Ya nek aku mulih. Nek aku mudar, Kowe ki takon pinter, takon menang, ora takon modar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh. Karo Ndara Gatotkaca, Ya ampuh Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena mbantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya, Nding. Ha iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Tru. Ha iya ya. Aku dingenge ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe ora. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa, Ora ngekeki do cetil-cetil. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petruk. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petra e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo ya. Engko nek aku mati ngedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar ngono kok jero. Aku iki ngedeg-degi ae. Ora nek lali tak ngedruk lemah. Engko nek ping 4, Berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 ku jenengane tanduk. Ra ngono kae kancane. heeh. Dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Udus. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsareja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja. Antarja kok jedul saking jero bumi? Goleki Petruk. Non? Goleki Petruk. Oh, tenan kok Petruk iki ngayal lho. Tru, sing goleki iki kowe. Aku tak leren yo le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana. Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya? Petruk mboten wonten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembukan karo Petruk aku krungu. Wah, Tru. Krungu e wonge. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek
nggawa radio ngono. Aja omong nek dhewe omongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petro dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Napa ketemu? Ala pateni. Wah mbok goleki wae saklare. Meng kari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petro ora ana nek sampean goleki Petro terus arep dipateni niku nuwun sewu. Kula niku adine Petro ya, Mas. Petro niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petro sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame patine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli? Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petro, mesti Petro kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petro tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu. Semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik nang ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku. Sing tawedeni apamu? Ora minggat bidhi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep bidhi aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kira rumuni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati kok ya? Gampang mati ya? Muni ora ketrap-ketrip kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong kowe tak nehi Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tok gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja dundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ayo sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana owahan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, ki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal. Bela ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat.
Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tangan-tangan aku ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedaki meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati kok nek Antarjanga dibet ngono. Modar aku. Lah kuwi omong apa? Aku ya ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai aji-aji karo Semar. Semar iki sang Hyang Ismanto. Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangen telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Paido mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Ki nek teko nang diadamu jebol tekan geger, mendono wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho aku. Tak demot diadamu jebol. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ngono aku. Kowe ora mau jebol jajamu. Melayu. Kok wedi ya? Paling mambu ababku paling. Nale wedi ki ora aku bar mangan batang terus. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho Gong kae sapa kae? Kok joget-joget ndi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Nek ora nyekelak dhewe diajar wong loro, dajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi kok Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja wae iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Tak mondasmu. Nesu. Nesu. Oh, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Pedro nggih. Tindak mriki ajeng napa? Diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi, mumpung urung metu kringete. Kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengel. Men ngono ae siat lho. Ya, ayo wi maju li. Wah, mutar dening awak. Ayo, Gong, yo.
Nyun ngapunten sinuwun. Praguta tiba. Nggih. Ngapa tiba? Lah wong menjenengan ya dawuh kinan mejahi Petro kula Budidaya maju wonten ing pabaratan. Petro gelut kalih kula. Kowe patih kok nganti kalah karo Panakawan? Oh, mboten perkara patih kalih Panakawan, pancen perkara niku ya ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibuares buyer sirah kula. Mundur. Nggih. Nyun ngapunten, nyun ngapunten, nyun ngapunten. Ngedian. Patih kok pekok. Mungsuh Petro kok kalah. Panakawan. Saya kira Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petro kowe nias ngani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa ora minggat saka negara Ngamarta. Greten nenggala jeblok ketemu. Aduh. Wah. Bareng Sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petro Kanombala ora minggat suwarane kok glandang negara. Mak biar murup. Waduh. Waduh. Bagong modar iki. Waduh. Aku kok yo lali nek ngejak Bagong to. Mongko cakahe nek mlayu pupune gathuk. Mak buku. Kunangan Baladewa. Iki Bagong melu-melu nenggala ndasmu. Yes.
Modar. Yo ngapura ya, Le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Kok iso tekan kene, Gong? Ngojek. Wo. Kowe keterlaluan Tru. Dumeh mlayu banter terus aku ora tok blas ora tok karaoke, untung ana ojek langsung tak cengklak. Mas, tututi wong sing dhuwur kae, Mas. Aku dilalake aku nyengklak ra ngematke montore. Oh, Yamaha 75. Meng suarane tok sing banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa. Oh to. Wah, wis kacau aku terus. Akhire ya tekan kene. Ayo mulai yo nek ra mulih mati tenan awake dhewe. Kok nek mati duripke Darantasena, wis ora usah mikir Darantasena. Darantasena iki ya iso lho ngapusi. Tak ewangi truk mlebu bumi terus dheke bali terus nang omah guyu. Biasa ngono kuwi wis biasa. Dihapus-hapusan ngono kuwi wis biasa. Ha ta? Ngaku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Kira-kira kancane dipaeka keneng ngono karo mutiar kowe ngono. Wis biasa, mula aku ya semelang rondo Antasena kok nek dhek bersifat seperti itu ra ade cilaka. Heeh ya. Ayo mulai wae. Ana nek mulai engko bapak nesu. Ngene wae. Kowe apa aku sing methoke Baladewa? Oke. Niat sisan, Tru. Niat sisan. Diundi. Yo. Sut padha. Sut padha. Sut. Apae? Ping sut kok jempole lebokke driji iki cara ngendi? Nesep ora tak lebokke. Nesep dengkulmu ora. Menang aku berarti menang kowe. Ora iso dienggo menang nek kaya ngene. Kok nggon aku drijine tak gegem jempole mecotot. Kowe wae, Tru? Oh iya. Golekno gaman, Gong. Hah? Golekne gaman. Apa? Manut sasae. Linggis terserah. Sing dawa wae sing ndak manut. Anane sing dawa itu dawa ya gelem. Rada niyeng ora masalah. Wah, akhirnya anane sing cendak. Ya sing cendak ya ora apa-apa. Lagi nggo nyumbat kambil, nggo dintani. Golek liyane ya? Ya. Bendo? Ya, bendo. Pengot? Bendo pengot lem. Omong wae ora. Ki apa? Tak sileke bakul degan. Ha ya ora apa-apa. Muni mungkin ora rampung dikondurke, Mas. Nggih, aku. Balekke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok sile terus gayane tok ilangke ning jane tok dal. Ora mungkin perang kok ngedol bendo iki cara ngendi. Kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Wis tak gawane kok mungsuh ora Baladewa. Heeh. Tak tekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak ki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbah. Ku tak thothok ndasmu lho kowe. Kene iki mantem-mantem kok ono ya mbah. Aku ya meng ngrungokke nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Oke wis ya. Sik iki titip dompetku sik. Ya. Kake sapa bojoku? Omongno bojoku nek aku 3 dina ora bali kok nyelameti tekan 1000. Berarti aku mati. Tru, kowe iki takon waras ya, Tru. Lah witekno maju perang ki anane ming mati karo mukti kok. Monggo sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu karo anak-anakmu? Lah kowe iki like iki ngopo? Nek aku ora ana kowe dadi like padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku open ana. Malah abot uripku. Open ana. Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku 3 kae engko wis do gedhe anu jenenge iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal ki dulu omah kae. Entuk tanduri jagung kae. Dol ora apa-apa ora gak anak-anak. Oh iya. Nek perlu kendaraanku rada papat kae. Dolen. Kae tak hitung ping 3 rodane, Tru. Papat yo, 3. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya, Nding. Sak payu-payune ya, pokoke nggo ragat anakku. Ya.
Pokoke nek aku mati anakku tak titipe kowe. Heeh, aku like kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Saling kumbangane rewel ngono ta? Ngono nek ana bojomu ora iso ngeneng-ngenengi karepe anakmu piye? Lambe atine anakmu piye ki nek bojomu ngerti. Terus bojomu gawane nang omahku wae. Anakmu yo tak gawane nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh iya, heeh. Anggo nek bojomu nesu, ora wong karo mbakyune kok. Oh. Santai wae to. Iya. Aku ya arep tumindak piye-piye. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak maju ngono to? Ya. Nganggo benda iki kowe bali sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Waduh karo Bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati-ati to. Ayo, Amos Surabrata. Iki Petro gantung bolong legane. Wah, panusman ing jajaran iblis menungso ora tatanan. Lah iki Petro, kowe ngadepi Nata Mantura Prabu Baladewa? Nggih. Lho, kowe wani karo Kyai Nenggala? Iki tamak gunung Jugrung Segara Asat. Iki bendone bakul degan. Tau nggo nyolong kambil ping 3 ra konangan. Wah, dapurmu kuwi. Halo, Baladewa sampean oklor sing tekaning payitari. Ah, mati dereng aku. Tak ngaprak-ngaprak. Kendang ngaprak condang legane ari. Ketua mekaten kula namung jumurung ndederek paduka Kanjeng Koko Prabu. Pustaka kula aturi nampi. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu. Sik Kresna. Apa aku ora dikeparengake bali marang Mandura? Koko Prabu. Kinarya tanggal jawabipun ingkang rayi paduka lenggah rumpi wonten negari Ngamarta. Mangke menawi kula sampun ngunduraken pusaka lan manggihaken Petruk tumuli paduka kula kanthi kondha dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Ya. Aku mengkari manut. Lenggah prayogi rumiyin kula tak damel srawana waliyipun negari Ndrawati. Ya, Kresna sakarepmu. Monggo Yayi kula aturi maringaken. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu. Lah kok ora yo adat sabene pendak-pendak pun Kakang Prapta negara ing Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang gawe bungah penggalipun Kakang. Ning kok ora kaya sagedakan iki lah kok dadi padha pating celinguk. Ora Kudara ora kuwawa mandeng lawan pun Kakang Arjuna malah ndungkluk. Yai Samyaji sajake rengu pasuryane Koko Prabu Mandura. Nggih. Eneng wonten menapa Prabu? Sik. Kok kowe tambuh ki yo? Lagi wae sira Yai Prabu Ndrawati kuwi mungkur saka negara Ngamarta. Jarene negara Ndrawati ketapan pegebluk. Bisane waluyane Remana Temajati ento tinumbaran pustaka jamus miang jimat lima sodo. Nganti tak rewangi aku padu karo Petruk, gelut karo Petruk. Petruk tak tamani Kyai Nenggala kendang kaprasondang. Terus ya Yari mboyong pustaka jamus lima sodo. Lah kok iki bali meneh nang kene iki piye? Setyaki wonten timbalan cetha saiki wonten menapa? Ana Surya kembar. Mboten ketingal. Kowe sing ora tanggap, Yayaji, kula nuwun sewu. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten munjuk atur ngersa paduka Yai Samyaji, Werkudara. Sing gedhe pangapuramu ya Dimas yen pun Kakang ora paring pangandikan kelawan Siadi. Ya mung sawise pun Kakang Prapta ana ing kene pun Kakang kepengin sak pejagong kelawan Janaka, Arjuna. Kula wonten paring adhawu. Yen perangan ingkang padha lenggah ning kene ora tak percaya nanging Siadi ingkang pun Kakang Pitaya angungkap marang lelakon iki. Parambaduka Kanjeng Koko Prabu sawangan pun Kakang. Aja nganggo netra batin, lair nanging nggunakno netra batin. Sawangan Nata Ndrawati. Yayi, apa to sababipun Kakang percaya kelawan Siadi merga ing endi ana Janaka ing ngono ana Kresna. Loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Upama kembang karo sarine, upama geni karo urupe. Arjuna sawangan to. Nganggo permana jati ingkang mboyong pustaka jamus lima sodo ki pun Kakang apa dudu Janaka? Aduh Koko Prabu ketiwasan. Ing Madukara si Janaka. Ingkang ngandhakake ingkang mboyong pustaka jamus lima sodo kuwi dudu pun Kakang Koko Prabu Mandura. Piye? Ingkang mboyong pustaka jamus lima sodo sanes sing ngrayi ora. Wah, la iki mau sapa? Monggo persis banget karo Yai Prabu Ndrawati. Sak solah bawane wae ora beda. Nganti pun Kakang percaya nderekake marang menungsa mau Prabu negara Ngamarta. Kowe aja gawe-gawe Kresna. Mboten Koko Prabu nyatanipun ngados mekaten. Yayaji,
Kula nyuwun pangapunten paduka sampun salah anggenipun maringaken pustaka Jamus Limsada dhateng panjalmaning mengsah ingkang memba ingkang Raka Indrawati Yayi Samiyaji. Kresna kakangku, aja aling-aling adiku lanang Madukara. Werkudara kuwi nggone wong utuh nadyan kowe paring pangandikan akeh-akeh. Ning Werkudara ora tau ora percaya kelawan apa sing ndak weruhi nganggo netra waloka. Apa sing kelakon lan sing dumadi ilanging pustaka Jamus Klimasada tak sawang saka Kresna kakangku. Baline ya saka kowe. Ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada. Aja ngaku kowe dulur tuane para Pandhawa. Tak pikir-pikir Werkudara ki bener. Nadyan wong mloho apa anane? Wong wutuh kaya Werkudara nanging ucape sarwa bener. Tak sawang cetha aku lenggah ning mburimu sing nampa pustaka Jamus Klimasada kuwi Kresna. Nek kowe muni ora dasarmu apa perkara Janaka ngandhake yen kowe ora mbayar pustaka Jamus Klimasada. Kowe iso mbalekke pusaka apa ora? Ora iso mbalekke pusaka, kowe mirang-mirangke nata mandura Prabu Baladewa. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe Kresna. Setyaki wonten timbalan. Bar ngunek-unekke aku ora. Mboten. Ayo to, mumpung aku lagi dadi wong luput, dadi wong salah. Mboten Koko Prabu. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Arjuna kula wonten timbalan. Kowe tak kandhani ya Yayi, besok meneh kuwi aja gampang percaya, merga kudu nggunakake netra batin inggih. Kakang Semar ki wong lantip, Kakang Semar ki wong tanggap. Ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ana mendung ingkang bakal dadi udan. Tumuli utusan kalawan Petra supaya dadi pepayuk lumantar pangandikaning Kyai Semar Badranaya ning wangune Pandhawa ora tanggap. Mendung wis dadi udan, wis dadi banjir ingkang anempuh negara Ngamarta. Koko Prabu kula rumaos lepat. Mula Semar ki aja nduk sawang nganggo netra waloka. Semar ngguyu durung karuan bungah, Semar nangis ki durung karuan sedih. Mekaten Koko Prabu. Kepareng paduka kados pundi? Ayo sowan ing Karaka Dempel. Wonten menapa? Ngaturake saking keluputan lawan Kakang Semar lan njaluk pituduh. Kudu kepiye Pandhawa gone bakal ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Menawi tulung mekaten monggo kula dherekaken. Nembe kula antu-antu rawuhipun. Jumbo kanan aturipun Bagong lelampaning dumados wonten Praja Ngamarta Ndara. Iya, Kakang Semar. Mula kraya-raya nata Ndarawati sowan ning Karangka Dempel ing wigati aku mung bakal ngaturake sepira gedhening keluputanku, Kakang. Sampeyan boten luput. Sampeyan boten kleru. Yen aku ora kleru, aku ingkang nyuwunake pangapura kadang-kadangku para Pandhawa. Ming Pandhawane sing ora limpat. Pandhawane sing ora lantip wekasan wonten lampahan wonten Praja Ngamarta mboten isa metung napa karepe Semar. Kakang Semar, sewu-sewu keluputan aku nyuwun pangaksama. Nggih, mboten dados menapa Ndara. Ning sing wigati sakniki lelakon niki nek digetuni pun mboten wonten gunane. Ngibarate kaya dene sekul sing wis dadi jenang mboten ajeng wangsul dados sekul malih. Iya. Mula wajibipun budidaya. Sranane budidaya piye? Nuwun sewu lho sinuwun. Sampun kinten kula nutuh dhateng Jengandika Sangnata mboten. Ning gandeng aturipun Bagong cetha. Nek sinuwun Ndarawati sing mbutuhke pustaka Jamus Klimasada. Monggo nalika semanten Bagong ugi sampun ngawuningani menawi nata Ngamarta Prabu Darmakusuma maringaken pusaka dhateng Dikandara. Mula Den gandeng sampeyan wis ngakoni keluputan, lah kok sampeyan randhat lirawuh teng negara Ngamarta, mula nganti kahanan menika kedadosan kados mekaten. Mula nuwun sewu, nek perkara niki nggih kudu sampeyan sing iso ngudari, perkara niki ya kudu sampeyan iso menehi pepadhang tumraping ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Kresna.
Rak Prabu. Ancen bener apa kang dadi ngendikamu sumurupa ya nggir. Nggonipun bapa Begawan Dewa Kahana lunga saka negara ing awu-awu langit. Sayekti mung kepengin mituruti apa kang dadi panjalukmu marang pun bapa duk nalika semana. Nalika semana kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta. Jalaran kepengin dadi nalindra ingkang Hanjayeng Bawana, lamun sira bisa lenggah dampar keprabon ing Ngamarta. Sumurupa nggir. Dina samengko apa kang dadi gegayuhamu mau bakal kasembadan. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Mara gage presanana. Ingkang ndak asta iki aran pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Iki pusakaning wong Pandhawa. Pandhawa kuwi bisa digdaya, Pandhawa bisa kuncara krana kanggonan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Monggo dina samengko pusaka wis ndak asta. Ing ateges Pandhawa wis ora bakal duwe kekuatan. Nadyan nggonku boyong pusaka kanthi sarana rada licik ya kuwi Membanata Ndarawati. Nanging keng wigati pusaka iso tak boyong. Iki kinarya senjata nggonmu bakal mbondo marang para Pandhawa. Yen Pandhawa iso mbok bondo, kowe lenggah dampar negara Ngamarta ora ana ingkang nyarusiku kulup dewaning rat. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang sang mawe gandrung. Waduh penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten kaselak nata ing raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya. Kula kepengin sanget enggal prapteng wonten ing tapel wates negari Ngamarta. Menawi sampun dumugi wonten ing mriku tumuli kula badhe nantang dhateng para Pandhawa. Menawi Pandhawa saged kula pikut kasembadan penjangka kula lenggah dampar keprabon ing Ngamarta. Besok kapan nggonmu bakal budal marang negara Ngamarta dinten menika ugi. Pate wonten dawuh. Ketapno para wadyabala segelar papan derek marang tindak ingsun. Bedah negara Ngamarta. Ih, ngestaken dawuh panggenjang menapa. Ora ketang sambung obor celuk lintang mangkat to dina iki Pate. Lho niki ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Durung suwe nggonku ngancik laladan negara Ngamarta. Lah kok dadi iki eneng satriya bagus tanpa cacat. Baguse ora jamak. Monggo aku ning negaraku ki rumangsaku kaya wis bagus dhewe. Lah kok dadi iki kalah bagus karo satriya sapa Raden? Takon marang aku Raden Janaka. Raden Janaka. Balik kowe sapa? Nalindra ing awu langit Prabu Dewaning Rat. Nlonjong botol tindakmu. Nggo wadyabala segelar papan. Arep menyang endi? Malah kepasang yuk ya katuju ing ngenu. Dene praptaku ning tanah Jawa durung ketemu karo pawangan siji wae kejaba mung Raden Janaka. Raden, aku bakal tumuju marang negara Ngamarta. Wigatine tanana kejaba mung aku bakal mbedah negara Ngamarta. Merga wong Pandhawa ora ana ingkang wis bisa bakal nglawat yen to aku gelem mbedah negara Ngamarta sebab pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening Bapa Begawan Dewa Kahana wong tuaku Raden Janaka. Prabu Dewaning Rat. Cetha lamun sira ingkang nyidra Pustaka Jamus Lima Sada. Lho. Sajake kowe murina, lekna mripatmu gatekna gobokmu. Iki panengah Pandhawa satring Madukara Raden Janaka. Walah dalah sing edan mone macan aku keparat. Ya to. Yen to pancen kaya mengkono malah babar pisan. Embane aku negara wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri lipange. Kowe tak rangket mung kari dulurmu papat bakal dadi bandaning Prabu Dewaning Rat. Malah kepara kowe bali mingkari jeneng. Para dicoba Raden Janaka. Raden Janaka sampun koncaten Pustaka Jamus Lima Sada wadene tasih digdaya. Kula kawon penemban minggira tandangane Raden Janaka karepe dhewe. Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Begawan Dewa Kahana. Aku wong tuane Dewaning Rat. Yen ngono kowe ingkang nyidra Pustaka Jamus Lima Sada. Ora mbok barek tak nggo gatheng siramu damu dadi kandha kowe.
Ayo, ah. Arjuna nglonten paring adhawuh Koko Prabu. Ya kene Yai. Kula sampun saged manggihaken pustaka Jamus Krimasada. Lho. Yen ngono Siadi wis entuk pusaka. Namung kemawon pusaka cinidra dening satunggiling pandhita. Saka ngendi? Saking negari ngawu-awu langit. Naminipun Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Kula sampun budidaya parandene kawon Koko Prabu. Lho, kowe kalah? Inggih kawon. Ora pati ndugamana pendhitane kaya ngapa Janaka? Welah dalah. Ora sak baene Arjuna. Inggih, kasinggihan mekaten. Nadyan to kowe kendhit oyot mimang kadang dewa ora menang karo pendhita kae. Sababipun menapa? Ora bakal tak jarwani, aku wae sing ngerti. Oh inggih. Aki Endara Kresna ki ampuh kaya go. Ngapa to? Kok ming nyawangake terus welah dalah. Ming aku wae sing ngerti Janaka. Pendhita kae kendhita oyot mimang kadang dewa ora bakal iso menang. Kuwi asline tuku bareng karo aku. Ha. Nang klithikan dungkul mamoh kuwi ora. Ratu kok tuku nang klithikan. Lah ndelok nake kurang lho, mata kucing kaya matamu kuwi ora. Bareng Paduka, golek jago wonten pundi? Melu aku to niki. Aku kok gumun ro awakku ya. Monggo aku wis ikhlas lahir batin nalika Ndara Baladewa nibake nenggala kuwi mripatku wis merem mati aku. Aku mak kentul. Plus buanter banget. Lekontal mau jam 12 kok lagi tiba saiki ya. Ane ya pusaka ampuh, ane cilaka bareng tiba kok neng alas. Waduh. Monggo ora ngerti lor kidul wetan kulon. Monggo aku ora nggawa kompos. Sing anu kompas ndeng. Nek ora ngerti lor kidul wae ya nek aku bali ngalor ya nek tekan omah. Nek ora tekan omah, bali ngidul ya nek tekan omah. Nek kleru apa ora cilaka. Alon-alon wae modal gedang rasa dipeksa. Modal gedang mari geget-geget. Sitok bayangke iki apa? Cilaka. Wah. Monggo aku kaya ngene iki mbelani karo bapak. Aku ngene iki mbelani karo karepane bapak Semar. Semar sing ora goleki aku. Bagong tak peseni tak titipi dompet dinake bojoku mesti ya dinake tenan omong nek Petruk mudar ngono cah edan iki. Nek cilaka iki arep urip piye iki? Aku nemong nang tengah alas kene iki nek nganti ku ana macan. Teko grek nang mburiku klethak sirahku klethuk mudhar. Kok ya sia-sia temen ta uripku iki jan. Wis ben lah. Upama Petruk mati ning alas kene tak ikhlaski. Petruk ora mati ya muga-muga iso bali. Oh. Ngalas ki nggon demit, nggon setan. Apa iki sing disebut gendruwo wae. Teko rene mambu aku terus krowak. Glegeken bar mangan. Petruk, lho, kok kenal aku? Sampeyan sinten kok ngerti kula? Apa kowe lali karo aku, Petruk? Lah dalah. Yen kowe lali karo aku kebangetan temen, mongko mbiyen uripmu kowe melu aku. Ampun gawe-gawe. Saniki akeh wong apus-apus uripmu melu aku, mbiyen aku nglagati kowe entek semenene dijoli, ya cilaka. Moh kula ora rumangsa ketemu karo sampeyan kok. Jaman kowe durung dijaluk karo Semar. Kowe urip karo aku, Petruk, apa kowe lali? Mangriyen isih eneng jaman jim nalika semono kowe kelingan ora? Jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk, Bambang Pecruk. Aku Gandarwa Maya bapakmu. Aduh, Rama.
Mboten nginten babar pisan jenengan Jim Solantara. Iya. Wah kok isih seger. Aku saiki urip neng kayangan. Lah. Dadi apa? Dadi dewa. Lah kok mbok kula digawa kula melu Semar mengkere terus. Pestine dhewe-dhewe Petruk. Nggih. Teng kayangan ngastana apa? Aku dadi tukang resik taman. Walah ming Pak Bon iki kok gleleng. Ning dewa Ya ming Pak Bon. Petruk Wonten dawuh eneng apa? jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti karo atine Petruk, ngerti karo atine Titah. Kowe sedih mergo pisah karo wong tuamu mergo mbelani bapakmu Semar. Pustaka Jamus Kliwasada ilang. Nggih. Petruk aja kuwatir. Kowe tak gawe supaya iso gawe tentrem negara Ngamarta lan bisa ngleksanakake apa kang dadi gegayuhane bapakmu. Carane Tengah ngalas kayana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk gantiya, aja wujud Petruk sakaremu arep wujud apa. Oke. Wis janjine kaya ngene iki, janjine kaya ngene. Lho, malah bindeng barang. Irunge iki ra iso cilik. Iso mengkret ming sedina. Ya Petruk sakaremu. Nggih. Kowe nganggo jeneng sakarepmu aja nganti kowe lunga-lunga nang kene wae. Dilongkas ana ratu sing njaluk tulung karo kowe tulungono. Kowe tak nehi daya kekuatanku kowe bisa digdaya Petruk. Wis aku tak bali nang kayangan. Mbuh pirang abad meneh ketemu karo aku Petruk. Jroning mlaku ning tengah ngalas lah kok iki ana swijining pendhita kok sandangane ting srembong. Engko ge bakul obat. Dudu Bagong kudu bakul obat iki. Ya biasane nyandange ngonten iku e. Batu mau bat tinggi batu roek. Cangkeme Bagong. Nek tawa ngono kuwi biasane. Ah iya. Iki sapa penemban lah kok ngadeg ijen ana ing kene? Nang kon nganu aku. Begawan Cakrawangsa Pandhita Kliyang Kabur Kanginan. Kowe lah dalah Begawan Cakrawangsa Kliyang Kabur Kanginan pendhita ora duwe nggon. Iya, pancen mengkono. Kowe sapa Prabu Kresna? Lho. Weh lah pinter tenan. Iya sekolah kok. Ngerti karo aku Ratu Ndarawati. Sing mburi iki sapa? Adimu lanang. Satriya ngendi? Madukisma. Madukara. Jenenge Raden Janaka. Abdiku sing cilik mripate ora kompak kuwi. Udus kowe. Nekke abdine mripate ora kompak. Abdimu jenenge Nala Garing. Sing mburi dhewe sapa? Bagong. Weh lah, Arjuna wonten dawuh. Iki sajake pendhita pinter, tak jalukane tulung. Kula semanggahaken nanging menapa saged menang lan Begawan Dewa Kaana. Ya coba-coba. Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi duwe kerepotan. Kersanipun Aku njaluk tulung karo kowe. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kaana, ya pendhita kaya kowe, ya tuwa. Kowe tak duro Dewa Kaana wani ora? Jalaranipun menapa? Dewa Kaana nyolong pusakaku aran Pustaka Jamus Klimasada. Nek kowe iso ngrebut pusakaku, kowe aja kuwatir mengko tak paringi bebungah. Kula menika nglampahi tapa ngrame mboten kepengin bebingah, ning bakal tak paringi. Kula badhe dipun paringi menapa? Aku duwe randha ayu. Sinten? Sing lanang mati mbuh menyang ndi saiki rung ditemokke. Bojone Petruk. Engko wong wadon randha ayu mau peken, anake openana, omahe Petruk pekarangane peken kabeh. Asem. Ikhlas lahir batin. Ora ikhlas sebab apa? Tenan ta meneh iki kowe? Kula aturi lenggah, kula ingkang badhe nglabrak Dewa Kaana sini. Ngapusi kok aku.
ora bakal kelakon. Sinten Koko Prabu? Wis ora usah ngerti, ora ngerti dhewe. Dewa Kaana kowe ngrebut pusaka negara Ngamarta sarana licik. Arepa lembut ngungkuli banyu ora ngalahno lembut te Begawan Cakrawangsa legane atiku. Anak Prabu kok doko-doko nang kene ngopo? Kula nika bingung mremban. Pendak-pendak kula majeng, kula kawon kaliyan tiyang Pandhawa kula mundur. Tuwun nyuwun pitulunganipun Penemban. Panjenengan majeng. Kula maju malih kula kawon. Mriki malih. Kula menika namung bolak-balik mboten kanten-kantenan. Lah keparengi anak Prabu, mbok pusaka jam 5 seda kula betane. Pandhawa kajenge sami kawon kaliyan kula. Nyonya tampanana cah bagus. Nek sik memba dewaning Ratmawaku. Iki srayaning wong Pandhawa. Iki lho, nya. Kecekel aku meneh. Nek kowe wong pinter ayo rebuten reganing atiku. Olah setan alas diampusi aku. Le cepet men cah pinter. Oh ngerti aku ben ndang rampung ben celak ketemu rondone Petruk ora ngono to. Has. Omah nek carane omong kaya ngono kuwi. Lho, aku ki bakal maringi tenan kok. Lambangane ayu lho. Ayu bojone Petruk kuwi. Wah, marai senengane ora. Cakrawangsa kuna wonten dawuh, nek mbantu ki aja ketanggungan. Kowe iso ngrebut pusaka tak tampa ning mbok ya sing nyolong pusaka pateni sisan pejahi pateni sendika Pandhita ya raine abang iso iki. Ora usah cerewet. Srayaning wong Pandhawa, Begawan Cakrawangsa, aku Dewa Kaana, kowe apa aku sing tekaning pati, kowe dudu aku. Ayo. Kekuatanmu sepira mati aku. Kok kaget ngopo? Tak kira nek Vespa tahun 60. Nabrak gundulmu. Iki menungso. Menungso. Iki sapa iki? Begawan Cakrawangsa. Sapa? Begawan Cakrawangsa. Syukur kowe ijik urip. Ngapa kak muni ijik urip? Kowe Petruk ta. Jarekmu mambu bensin. Cara mbiyen banget lho Pak. Iya. Isih tak openi aja kuwi. Jarike mambu bensin. Heeh, Pak. Kowe kok tiba ngapa? Gelut karo sing nyolong pusaka. Pusaka piye?
wis iso kundur ning negara Ngamarta diasta Siwundarawati. Syukur-syukur. Sing nyolong pusaka sapa? Jenenge Dewa Kahana, Pak. Wah, ampuh. Kekuatane ngedapi-dapi. Minggir. Minggir. Heeh. Nek aku sing mungsuhe ora bakal rampung-rampung perkarane. Wah. Iki sapa? Pangling kowe. Pangling kowe. Dumeh nganggo sandangan liya pangling kowe. Iya. Iki aku durung tepung. Oh, karepmu ni durung tepung karepmu ning aku tepung karo kowe. Aku sapa? Kowe Dewa Kahana. Iya, aku pendhita ngawu-awu langit. Kowe iki dewaning panggoda pangrencana Durga kowe. Wah, ayo. Ati. Tobat. Kakang Semar. Oh. Apa ora kowe? Tobat. Kapok Kakang, kapok. Mumpung adem. Lumayan. Tobat. Kados kene gigriseni ora apa. Ngekepok drijine uwik-uwik. Kowe ngopo kowe? Ya madosaken tedha baju barat pendak-pendak golek pangan baju barat sing tok angah kok Pandhawa. Ayo bali. Inggih Kakang, inggih. Ora bali titenono. Kowe ganggu gawe dulurku sing do lenggah ning krajan mrigas kene aja takon dosa. Konangan aku ak kembala geni sak anak bojomu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Menika Kanjeng Ibu kok sampun lukar busana. Tobat konangan dedengkote tanah Jawa. Kakang Semar Badranaya Dewa Srani bali wae Dewa Srani pangane kewirangan cah bagus.